Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke suara ada nasar pujian ada nasar. Aku sore-sore ki kepengen es krim, coba guys, kepengen mangan es krim. Ya ono ya ini aku dodolan es krim baru tahu pernah ngincipi, tah diincipi teko bakule. Aku pengen ngincipi dhewe iki, guys. Ayo Mbak Farah, sing apa? Aku pengen iki. Iki sing iki berarti makeup. Aku pengen iki. Soalnya sing iki sing kacang ki entek. Sesu order iki. Di iki. Iki cuma rasanya siji tok ya. Yo iku. Yo iku. Dan aku ini sama. Sekalian nge-review, sekalian ceritane wingi Mbak Farah pas loro sikile dicokot cikemunya. Hampir 2 minggu rak doyan mangan. Pengen es krim. Terus aku ngomong, "Kok nek doyan mangan, nek wis waras doyan mangan, lagi oleh di es krim ngono." Ngono ceritane, guys. Mumpung Kenan yo turu. Kenan tak penggak man es krim soalnya pertama di doko iki bolak-balik bareng rasanya terus bolak-balik mangani es krim. Walah, makekelen. Enak layak bocah-bocah kok do seneng. Besok aku nek salah serena order iki terus iki ya. Ada gorong ewu sing ngono nek kono. 6.000 ra iku ora payu ra. Tak luku aku. Kuen tok. Nganu iki lho contong sing 5.000. Iki lho sing 5.000. Endi? Oreo sing enak. Kan Oreo. SpongeBob. Lho iki ae nek ono. SpongeBob. Rasa apa yo? Untuk kulino. Sak adaku sini coklat karo strawberry. Jajanku kepanasan iki. Iki lho. Cikuk kardus. Kerdusan bongkaran kecil. Coba gimana? Enggak tahu. Kodanan panas kepanasan. Keblok ta? Ngreseni wong. Uwak. Kemasannya kok ngene guys, kemasannya Campina Makeup.
Wes ra. Atus. Wes sat atus. Citra ku. Angger dungo asar gaginan 100. Itu kakak aku. Hmm. Beda lah. Enak ya guys, lho guys tak emang mbok joni ta. Ngawur. Ya Allah, malah ilatku urip kudune guys. Enak ya jebul. Nak yang mangeu. Layak cah cilik-cilik kok do tembunge es krim ae. Tak guys, ilatku urip kudune malah jebul rasane enak eco. Pahit nek mandek. Duh, panasan guys. Serah. Panas teko kulon ngopo. Mau mendung panas. Ya mau kesok ora ono panas. Saiki sore-sore ono panas. Endi? Iki lho regane 7.500 ki. Ora enak ini. Iki ndak padha iki ya, Ra? Ndi? Iki SpongeBob stick ndak padha, cuman iki kemasane ngene. Beda. Padha, ndak kaya iki. Jarone beda. Padha. Iya ya iki dibekukno iki ora. Ra. Iki ku kaya gambaran SpongeBob. Iki lho. Iki enak ta e? Iki enak anjon. Tropicana Choco Vanilla, coklat vanilla. Double keran iki lho enak. Ra. Lho enak. Namanya payu ora? Tuku aku nek ora Sing payu. entek iki lho, rega 2.000 sing ono. Petit iki lho. Milky crunchy iki karo Kita mbak tuku iki lho. Seta. Ku 4.000 era Rainbow Pop. Heeh. Iki lho 3,5. Tuku sing payu-payu ae Ra. Iki lho sing payu. Urung tau iku. Anyar. Enak iki, enak. Lho iki karo iki. 7.000 ki enak ta iki. Enak ra yo. Es krim ikonis es krim. Iki 5,5. Red crunch. Tuku iki karo iki lho. Aku ku dinek ra payu. Ora. Iki lho ngerti lah. Iki. Tuku iki aku iki 2.000, 3.000, 5.000. Terus iki sing strawberry. Contong strawberry enak aja. Iya. Potongku ngeleh neh, kudu mangan neh.
Ya aku podo ae. Aku pemangan sambal tapi neh. Ya demane. Warak. Ya. Mbak ambil siji kalau kemangan ayo. Alah. Kok nek ra mangan segone ya engko sore ra sida engko bengi ra sida. Gawene mi. Gawene niku ki konten kok bengi. Durung re. Aku mie campur. Jamur enoki. Ya engko bengi jam 09.00. Apa kok jam 09.00? Jam piro? Nah, aku wis tutup, ora tutup udah. Nek kono lho sampah. Ndak males jam 09.00 itu. Turu wis ngantuk. Ayo, aku ya. Ya kono ora turu engko bengi ben ra ngantuk. Mam, main game aku ngono. Alah, HP ku dibawa ra. Ngono, kecanduan HP. Anci maine game, maine HP ku seminggu sepisan guys, ora tak anu aja tak batasi seminggu. Minggu. Aku ora ngomong ngono. Kali. Alah biasanya. Aku ora ngomong ngono. Aku tak cipok HP-ne lah. Meneng. Emang anu rasul akhir ada kono nek iki mang tak sulake kok kelewatan ki piye. Pinggir dalan ya ngene buduk iku ndok kono. Iki lho kene dhuwur. Digeti ta. Kene iki dhuwur terus kene. Setan. Ya Allah, parah. Dikorana nduk kene kan. Mama setan ini. Tak tahu kok gitu mama tuh. Aku dewe main game. Mendang, Mbak. Solak mang tak tahu kok. Ayah ora. Ayah mi kok. Ayah Mario. Kasu. Lah ya, wah iku Pak Narya. Mirip montore ayah. Memet. Montore mirip gitu. Pakai teh Memet nang. Ate. Tak tenggengan. Nanti ya. Mang, ambek gone Bude. Assalamualaikum, Mang. Berarti kok wong loro. Kandangnya iya. Kali, guys. Sosisku kepanasan. Duh. Freezernya kepanasan. Panas kau pulang. Review es krim iki mau ceritane. Si cinta. Njaluk berdak. Wis siji ya. Li apa jenenge? Penting aku ku janjiku wis. Nek waras tak lagi oleh. Kuwi muni sing lirik Es ke krim 5.000. ora, nduk aku ra muni ngono. Aku cuma janjine awakmu sehatno sik lagi engko tak wehi es krim. Sing regane 5.000. Alah. Kali. Apa tah? Wis yo, guys. Sore-sore. Nanti ku anginnya ya Allah Gusti. Ya mau sedina mendung. Sore-sore panas ya ngene. Srengenge getes lho.
Panase sore-sore srengenge minggat. Wah, angine yuh. Angin, panase era. Padahal mau wis kesuk ki mendung. Ana panas blas. Oleh sore-sore koyo ngene.